liburan. Ekskavator iki. Oh iya. Sing ngangkut mobil iki. Iya, mobil ekskavator iki tadi. Mobil asli. Wah, sampai wong isor wong. Ba, kulo iki mobil iki. Mobil opo iki? Neng. Tak ngutuk nih. Kok tak ada? Kok kok tak puas aku? Ya iyalah. Oh, gimana nih? Kok sampai gak iya pakai motor. Nah, langsung lu drive. Dia kan ngobrol nih, Pak. Cuma naik doang. Alhamdulillah. Wis, cukup, Pak. Saya iso nyiwangi aku. Yo.